Tukang soto ngendi, aku joget tenan iki. Halo, halo, yo. Alah do ngumpet malah. Ya wis penting nyanyi dhewe. Biyen aku rek wis kodho. Jroning bebrayan kebak ing panggodha. Bebasan wanci panggung. Beteng dedet tanpa apa kan rinoso. Pasal kowe milih celingak selinguk kaya maling konangan kowe ayo kowe iki ora gane ndudul to riwi kiri tes tak suwon marang sliramu. Sampean genjawi, Pak. Nggih. Pundi, Pak?
Sragen. Pak Desa Mino. Wah, iki. Berarti nak Sragen ngertos pasal-pasal itu yang Sragen ngertos berarti nggih, Pak. Oh, dijak golek duit ke malah upyak nang kono. Cobi nang Sragen lagune enak ngertine napa? Wes sampai mulai. Mboten nyuwun lagu. Ayo nak nyoto wong Sragen rondo kempling. Weh. Tak suwun marang sriranmu. Ayo lanjut terus. Gosan. Napasku mung gerek siji. Tak simpen kok bengi. Oh, nggih. Nyok, niki padhe ngersake ireng manis dilanjutke. Oh, ngono. Heeh. 12 ireng manis. Yo, gampang. Tak suwon marang sirammu. Mbok aja lali janji prasetya. Kita mawon monggo.
ngomong ora usah nganggo hae. Lah iki ki anu lho, mono tak nganggo hae iki ora gelem-gelem tenan lho. Kena pasal kok. Saiki ngene pepi anaten. Piye? Nak wong Sragen isra musim hae, KTP nak tak jaluki siji-siji. Lah kok mule nang Sragen. Lah ya wong ora gelem hae. Lah wong KTP-ne wong nang Jakarta kabeh kok. Piye? Ya wis kon mule nang Sragen nang wae ra nang Jakarta kok. Aku nak ngene iki gregeten aku nak ngene iki wis ana. Mengjalaran perpisahan. Bojo loro ki nyawer tuker 500.000. Cabe Bos Giarto Uki Bobo Jainal Bobo Sular Stimewawan Bobo Tukiman Cunggo Mentol Kang Rinanggo Enggingin Lengrek Mo Oh, yeah.
siro putri kang utami. Duh kusumo siro nimas bebujane ngati kang tak aku rasa